nek dandan ra ditunggu Mas ya Allah, sama ini jangan gemari banget karo aku jana. Piron ki aja pas nggon tengah. Tunggu jatah iki rada mirip. Iya. Aku merah di ngonokne. Omong jare sama emang seneng niken saiki karo aku kaya ngene. Ya, nikeni Mas Adimu kene ngadi busana wis bener bros barang ora pas nggon tengah. Aku mau. Wis ngomong benane. Wis kula niken piye? Sama ganteng aku, Mbak. Sayang tak benake bucah ayo nek pure kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susahe ben karek rasa senenge tak cilik iki kuku. Ayo bro sayang, mriki sayang. Gendong. Wah, ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape derek lori ya. Ayo sayang. Sio-sio temen iki lho. Wah, rusak tenan iki wae bulan. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok gendong. Aku ya pengen sama iku duadil. Wah. Bapak tenang ya, kuat tenang, Ya, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek semine. Oh iya. Lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, ya toh. Pamane bojone iki putih. Dadine anak kok ya putih. Putih. Nek karo aku no. Nek karo kan kayak zebra. Blentong-blentong. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Lali apa to? Urung nyangoni. Nggih. Sampe sapa Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik kono ora ilok. Ibu to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk ibu. Pak Bupati yen kandhem kanca-kanca. Ayo nyuwun sewu namung gojek ning wong gedhe niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ora kasil to. Ya nek gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Tak Pak Lipur makane. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Gendingipun lestari lintang asmara. Ayo. Pilih nduk, nduk. Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Birgita apa? Birgita aja cek. Ayo nak, ayo. Semangat wis. Adikku wedok wis semangat. Ayo saya. Iya. Rong wedok kok tindak sayang lho. Nek dandan ra ditunggu. Mas ya Allah, sama ini jangan gemari banget karo aku jana. Piron ki aja pas nggon tengah. Tunggu jatah iki rada mirip. Iya. Aku merah di ngonokne. Omong jare sama emang seneng niken saiki karo aku kaya ngene. Ya, nikeni Mas Adimu kene ngadi busana wis bener bros barang ora pas nggon tengah. Aku mau. Wis ngomong benane. Wis kula niken piye? Sama ganteng aku, Mbak.
sayang tak benake bocah. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susahe ben karek rasa seneng tak cilik iku kengko. Ayo sayang, mriki sayang. Gendong. Wah, ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuk bejo sampeyan iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape gerek lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, roso tenan iki wae bulan. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama iku duadil. Wah. Loh, jadi aku tak. Sayang. Gendong aku tak. Lah kok tenan iki kuat tenan kok tenan. Sik, aku tak ning musala ape ngisa. Kok ning motola tak ape ngisak iki lho. Ah, wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek aku jek perawan iki mbok. Ora jare merabi. Kowe iki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya jenenge fitnah. Ora jare merabi, kan yo ora ro. Wis tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Piye piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih butuh ngono wae. Angel to. Nek kaya padha Mbak Yumu ki nek kadung urip ngono kuwi iki isih ngono. Jelas Mas. Mama iki mbek iki ae aku iki. Nah, yo. ngono. Aku nek jejer nikah ning kamera nikah Lah justru kuwi aku mau golek iki kuwi. Dadi iki. masa ya nuwun sewu. Aku ki jejer wujute ki nikah karo Jolang. Lho nek kamera kok iso nikah karo asu ku piye to? Ya ora, lah pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek semine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birkita ki putih, Ah. ya toh. Pamane bojone iki putih. Ah. Dadine anak sok yo putih. Ah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Blentong Leling. Malah unik. Apik, apik anggere niliki kok wah kaya ula weling ya. Lah iya Pak ya. Yo, diaturake. Ya. Bir kita karo genduk niken Nggih. Alitri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Cok.
Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya. Nggih, Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasanya ngono, Bang. Ora. Oleh halus sing ngono. Lho, kok biasanya halus sing ngono kuwi. Kan iki senengan iki menggiring netizen kan. Bocah bijan nadrone ora. Ngajarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wis do menggiring. Tak omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur. Jangan bodho amat. Wes lenggah saiki. Ya, ya. Lalu kan, Pak. Bapak tambah cerita sik